Mas Didin lho niki wau. Astagfirullah ngandi. Cakrawibawa. Ya iki malah cakra tidak patek berwibawa iki. Sapa tuh? Ayo. Iya Mas. Selendang biru sing teges A I U E O selendang biru. Tatapono Kira Pak Mas? selendang biru. Jan. Pukul 2 kurang 15 menit waktu Indonesia bagian bungkal. Wahing. Wah, Jan. Ya iki lho Petruk Wahing ya. Jan mambengi ademira jamak-jamak ya. Jan. Bisa ya sesuk ki balik munggah neh. Ora apa-apa. Cah-cah sing mambengi ra melu ora roh betapa gayengnya ning kono. Oh, tenan. Jan. Ning sinden 22 liter bener ra roh kok ya. Dan banget. Isih 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hai. Tenang wae kok ya. Oh niki mungkin merwakala jam 3. Tenang mawon niku ngrampungke lakon dawa. Diringkes mung 30 menit mon nggih saged. Nah, mun to tenang mawon. Musuh Petruk Sambit niku wis najan to set wetune mepet ning lakon iki tetep kudu mulih ngono lho, Cok. Aja teh wektune mepet mung pagedonganing carita ku ya ora piye kok ya. Jan kancaku sik do teges-teges. Pokoke ra kambon ngene ya isih hetes. Jan. Aku mau usirku arep nyari blangkon kok Didin lho. Ning gandeng aku kok ngomah ya blangkon kurikae ya anyar tur ya tulis. Nanti ku ya wah tak nggo sing gawan sekang omah sik iki sing kok Didin dienggo sesuk. Ha mesti no kok. Masane ai cah kene olen. 200. Kadone Bali. Ri yoga ki nek blangkone ora moh ora patut ngono lho. Iya. Iya. Dan iya. Dan isa setelmen ngono lho. Yen tobat. Wong tanggapane iki bengi lho. Cah kuwi mang kok jam 2 wis mangkat coba. Yang siman kan. Nyandi donan. Omah kuwi ngeteri jahe karo kulupan ning mahku kono lho. Terus anu Bu niki kula mangkat riyen. Mangkat riyen kok nggo sepeda motor dhewe-dhewe aku jan. Ha masa? Ya Allah. Iki tahun 2024 lho nih. Apa tak celeni Pak Boimin Sahara ben diajari. Jan. Tobat kok. Es. Nah ya ora apa-apa wong sing antar jemput ya satset wat-wet kok ya. Nggih. Mang gonceng mulih mang ya teko omah ya sing gremenge ngono ora. Dindek ning nggon randu alas kae dibondo digitiki to jake. Dan wah
Ben tobat. Lek drumming ora diewek-ewek. Iki sesuk kanca-kancanya dadi ronggon ya Mas Setiawan karo Mas Renda kuwi nderek Mbah Yatno. Mbak Dewi, Mbak sapa ki jenenge? Mia ya nderek Mbah Yatno. Nah. Jan. Mbak Vela nggih niku dengaren kok longgar iso melu kene lho. Iya. Rumangsaku kok ya. Iki mah kok ya. Wah. Jan. Wah, jan. Ayo nyat saiki terakhir iki dina alhamdulillah pangeran paring anu apa kuwi jenenge kang iki dina iki ngendi-ngendi iki ana wayangan ngono lho tegese iki. Jan. Ya ora kene ora kono iki kabeh rame alhamdulillah. Jan, kan debat. Ya wong awake dhewe iki wayangane ya ngene iki gliyak-gliyak. Jane cara Jawane nek limbukane sawi ngono aku iki tersiksa. Nggih. Ya jare ideal iki jam 12 nek cara mbiyen. Nek saiki lek jam 12 ya kesoren. Aku lho piye? Nut jaman kelakone kok. Ya, Andre. Nggih, Pak. Iki somben Mas, sing tanggal 19 kuwi jalukane sing kagungan kersa ki jam 2 kudu rampung Pak Cahyo ki wanti-wanti kok. Jam 1 ya, oke. Jam 2 iki kudu rampung. Jam 12 iki wayang jaman pageblok ngono piye kok ya. Ya ora. Perkarane isuk ki terus dingge lokasi ki dingge acara wedding. Nek awake dhewe randang rampung terus le toto-toto gek kepiye. Dan katobat sesuk lumpuhe rada awal cok kok apalane telat-telat mentolo tak biacok gegere kok nganti rumangsane lek mangkate do telat ki apa ora mumet nunyak-nunyak wektune. Time is money. Loh, waktu adalah uang. Saking berhargane. Ya Doni karo Faisal barang kuwi lho, kancane jam 4 teko kok meh jam 5 lagi moro. Ngono ki Doni ketoke jakete kok kapuk tok iki kok ngendi ki aku ngono. Nah, debat wis. Iki cah nglewan loro iki bahaya ta. Nah niki lek urung dikapokne iki. Ngono kuwi lho kancane mangi do istirahat nek awan aku yo ngisone turu ki mung lap-lapan. Bengi metruk meneh. Doni iki isih sida ngeterne penyanyi gajah tenan lho. Aku ki gumun tenan aku. Tunjukkan pesonamu dari iki ngono jan. Tobat iya. Acak didik dari Mbak Esi kae no wis jan. Padahal ora ngerti lho. Master gajah ki dua-duanya di Canggar Bodronoyo. Siji Amat, loro Pak Soirin Gareng. Wah. Ya tenan kok ya kuwi. Amat ki pokoke Resa Wijaya metu ngono jan. Gajah kene iki Resa Wijaya to, Mat? Iya. Jan. Lah iya. Masa kambon sesendok kok terus lali. Jan. Jan. Mas Pedro. Pripun? Niki wonten bisikan king wingking. Napa sih enten sing nonton kok bisikan wingking? Kecuali bukan anune, Pak. Kelambune. Nyuwun lagon aja cidra. Aja cidra. Nggih, mung sakmene niku. Nggih. Mung sakmene. Aku lek tahun 80-an jian lagu kuwi populer banget lho kuwi. Uyon-uyon Hamong Karso bersama Mbah Joyo kae. Aku si SD cilik ngono jan.
Cilikan. Kuwi goyang Semarang. Rumangsaku ke jan lintang lintong numpak andong bel klintlong ngono ya. Nah. Ya. Karo Yula Topil Kondomono. Pripun? Ya boleh diaturkan boleh kok ya. Tembang lawas sawetara ndudak mutiara kependhem. Maka Bu. Ya Mas. Nah, aja cidra. Ning sing bocah-bocah saiki iki do ngeh apa ora? Dong. Ya, slendro Mas. Ya. Yaktine mung kepranan
seneng lan ora bondo donya yaktine mung kepranan barang kang durung kenyataan wah nyolong pethek tenan lho kuwi kulino tanggapan ning gajah iki terus jan ayo pancen nek iki biyen iki gending tayub to sing ditayubke iki jan iso maksos kae iya sing lawas-lawas ngene iki ya kepenak nek cara saiki ya pedhot pasar ngunut wengi ing Trenggalek ngono-ngono kuwi nek cara biyen nak ya masa ya enek lagu garwane wong liya oh lah yo dangdut karo tayub kuwi sairip saiki berarti dan apa yang tren di dunia dangdut kemudian dibawa ke dunia tayub nggih lah layak kok Heri bola-balik belajari kendangane Medion Ngawi digawe tayub jan rumangsaku pokoknya neng kono ki wis iki ngono ya wis dadi nek ya rombongane Jemari kuwi kreatif-kreatif kok jan wis rumangsaku ngangeni lho suasana wayangan neng kono ki iso siji adem loro ngeblong wah iki wis iso gayeng tanjake meneh mau ana sing ngersake gubuk asmara irung diaturke iki tayubke lho pripun bebeleng nggih mengke diaturke kok tenang mawon pun pokoke beres ya aduh dibawani mas dibawani mas eling-eling sesuk Setiawan ora melu iku kudu diketok bawane dina iki. Mas Didin. Waduh, lah iki geblake togok iki Didin nek kon bawa. Piye, Din? Ngatasi apa ora? Jual jawil mawon terus ajeng bawa. Oh, iya iki. Iya iki. Ayo Din, ayo sekali-kali lurah yoga kok ora iso bawa iki terus piye iki ya bawa Prabowo ya wong gubuk asmara kok bawa pepeleng iki ya kileri wong ayu bon babane iki ya sida kenek bujang-bujang lek wong ayu anu wong ayu kuwi apa kuwi jenenge lintang asmara cece nyingkar matur nuwun Dik Setiawan iya aku tuh diberdayakan kok ya nyingkar nyingku tepuk tangan wong suarane yo apik lho nyawer sik tepuk tangan ki nyawer sik apa arti tepuk tangan tanpa saweran ngono maksudnya tepuk tangan wis kaya gareng jajak aku kaya doro wah nyuwara dikeploki bareng rampung dikeplaki ya wiwitane
Cengkoke kaya pas gandrung kae iki. Nyingkar nyingkur. Dit. Hafiz iki demben wis gebyakan lho. Oke. Ayo, iki gek kapan dirimu? Apaan, Mas? Selak kebablasan 30 tahun luwih engko. Lapun punjul iki. Loh, wis muncul dah? Ya Allah. Keendang lho. Keendang. Aku ki gebyakan wayangan umur 29 kae. Tak eling-eling. Nah, umur 29. Oh tenan kok kuwi penting lho. Tak kandhani wong aku ki jan ora dong wayang jaman semono ki mung butuhe mergo nadar. Banjur gebyakan. Nek kula 28. Oh lah yo ngono. Medun panggung ki brangkang kae aku. Ora iso ngadep sikile kaku ning esuk ki bejane ki kok terus eneng wong calang esuk ki tangi turu. Masuk. Lho tenan bar gebyakan ki esuk terus eneng wong calang. Nek kula sesuke enek wong maido. Wah. Nek kuwi jenenge dikoreksi, Mas. Dan suarane ya apik lho. Nabuhe apik, nyuwara apik, nglatih ya apik. Sing ra patek apik iku kok kelakuane gitu. Anteng sakniki ki anteng sakniki. Wis insaf. Pun Ngoyo anake wis 3 ora. kalih mawon to kalih. Lho, lah karo sing kae jare ya siji. Sing ora iso ki lek ditakoni kon jujur. Nggih, tenang mawon. Ben rampung bawane sik, Dik. Yo, Irin. Lingson yen kemutan. Nek suarane iki jan ora ninggalke pake ngendut. Napa nggih to? Tenan suarane apik kok ya. Kok sing nyaut langsung minyak iki apa tau anu ta iki ajake. Jangan-jangan aku kok terus jadi curiga. Waduh. Ayo, aske. Lelampahan kangka puri Tresna tulus natyane kuku asmara. kancaku sarombongan iki pancen duwe anu kabeh iki. Bakat meletre. Macem iki. Dijak menggok iya lho jan. Tenan iki rumangsaku. Lek sing ning ngarep ki ora iso jebadani genah katut. Iso ngajak celintisan kabeh. Apa sesuk rombongane diganti celintisan laras ngono ya? Entung laras. Kuwi kodamen tok. Ayo, monggo mina Mas. Ayo. Tanjake. Sinten iki? Mbak Dewi. Jajal cengkok tayub. Dewi iki ular kambang viral iki kanggo anu kae lho, hijab kae. Pengendange pengenong balap. Oh enggak no. Diaturi kok. Ya Mas. Mula kok mambengi iki mula Pak Sairin ora eneng iki Dewi kita ora pati semangat ngono lho. Lah semangat. Rasane iki kaya semplah ngono jare. Niki mau saya nek kok ngantuk aku malah. Ora patek giras. Jajake salah obat iki. Padha luput. Tak inceng lho, Pak Bengi tak inceng lho. Kudune ngombe vitamin B12 apa piye ngono malah kleru CTM. Biuyut ae. Maka Roke TV ki ora mati si mateni bojoku. Lipat aku ki.
ya iya ya nek dulur wedok siji ku jan andalan tenan kok suarane iya swara ku nek weton saka perbukitan pancen ya fisik sudah terbina fisik terjaga karena jalan yang harus naik turun jadi ya mula awet tenan nek nggon swara iso bening gemerining dandang kula rukun Islam Mas Setiawan ya Mas rukun Islam mambuke kang lima puniki katindakno
mring para sesama aja padha ditinggalke jane ya udut suarane kok bening iya bening napane kados ngeten oh bening tenan kok ya beda karo Doni iki nek bawa kaya Suwargi Pak Mantos pas anu wis gerah nemen kae lho Mentos. Rendra Libowo wis dititipne wayah tanggapan ning Karangpatian dek iki kaya mergo sing cedhak ngono lho. Amat ki ajeng bowo amat. Ya. Putuku. Pesta. Entek-entekno. rukun lima puniku Syahadate sahadate kang angka siji Pak Syairin iki genah tukulan gadung lho. Kudune bawa, sajake pengen bawa. Lah iya kudune iki dipepe sik terus lah kok bar dikukus terus didahar dleminge tekan saiki lho. Ya. Isuwi aku ora ngerti Pak Syairin iki lek budal tanggapan gawa kresek ireng isine tempe goreng. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakke poso papat zakat ping 5 ngibadah kaji rukun Islam sampurna ya cengkake sembrek ya Malian. Jan Eri karo sembrek iki anak-anak siji lho jarene. Running dase. Ya diaturi kok ya. Pak ini kita cemburu ngono iki Jan. Lah iya kok ya. Cemburu itu tandanya cinta. Ngono lho. Berarti masih ada rasa. Baik. Gila, rungokno iki lho. Jan. Yo, buka kendang Mas Indra.
ngene cacake iso wis jare ana sing nyebut pepeling ranjang diaturke 1 2 3 4 5 6 7 berdiri. Nah kok iso dipreng piye ta kembang Probolinggo lho ya tenanan iki ben aja ingkung-ingkun ngono ayo ya kok iso ditabuh sik piye ayo Mas tabuh sik Mas ya yang dalang jujure kaya ngene dicurigai piye rumangsa aku ya ayo gake satu tembang terus ya ini ditayep meneh ngono kaya pripun Gus anut sita sasmitaning dewa dina iki yang marbuting rat bakal matedhakake wahyu mapana jroning astana Gadamadana mongko kuwi ora kena yen ta dudu darah Mandura Kakang Semar lan ndika niku napa senes darah Mandura Gus ndika niku nggih darah Mandura pun tangga kula dereke mlebet mrika nek enten napa-napane Semar sing tanggung jawab